Halo Lena, apa le? Mbok, aku tak mulai ya mbok ya. Mudik ya. Tak sah mulai ya, kole nang kono se. Aki eneng usum virus. Lah piye mosok ora mulai, aku iki kangen banget lho mbok karo kowe. Nak gur kangene bocah kirimi foto le. Fotoku ayu ra. Ya jelas ayu to ya. Jane iki ra apa-apa ya, Mbok. Awakku wis sehat lho. Aku iki masuk angin wae ora, bagas waras ngene kok. Kowe mule malah bawa virus. Ora mesake mbokmu iki. Rasah mule le, penting duwite mule.